panjenengan sampun mirsani kebiar-kebiare reok setia kawan nggih utawi pambukaning pagelaran ing dalu menika nggih para rawuh panjenengan kula tur mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune para widodari widodara widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe saweteng dalemipun Bapak Farel Khairin Ibu Farel Khairin sekeluarga nggih medali tari serimpi Sekar Jadilan Kairing Gending Mama Joko Tuli Mama Iyo yo Iye Iyo yo Joko Tuli lale lalo lale lale lalo lale lalo ye ye oh yeah potre koting
Tari Srimpi Sekar Jatilan nggih ayu-ayu rupane wolu cacahe nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Farel Khairin Ibu Farel Khairin sekeluarga nggih Tari Srimpi Sekar Jatilan ayu-ayu rupane sampun sowan teng dalemipun Bapak Farel kula tambahi niki wonten Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan. Ya yo jadile rada munduran titik. Ya rada ngidulan ana sing ngaloran ndak apa-apa nggih. Gandrunge wonten 3 cacahe nggih. Lajenge sowan teng dalemipun Bapak Farel Khairin. Nggih Mama. Nggih, mlebete Tari Giandrung Banyuwangi 3 cacahe disukani gending Mama disukani gending merga rika Mama dados
Dayun, yun yun dayun. Kula luraing ngono. Niki ana arek wadon ayu-ayu rupane. Belekem-belekem denok deblong petekur meong dayun. Meong petekur luraing ngono. Ayu-ayu rupane anglajengaken tari gandrung Banyuwangi dayun. Nggih luraing ngono. Dayun. Nggih kula luraing ngono. Arek wadon ayu-ayu rupane anglajengaken tari gandrung Banyuwangi sampun sowan teng dalemipun Bapak Farel Khairin. Ibu Farel